Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridho illahi ta'ala ridho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Al-Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Iyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Da bin Yahya Atallahu amra fi siyah wafiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadina jaddatina wa ustadzana wa masyayikhna wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-nasu'al dunyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa madana bi asari wa ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam ma amila ibnu adam amalan ma amila orang ngamal sapa ibnu adam anak turune Nabi Adam menungsa amalan kelawan amal anja kang luweh nylametaken lau marang ibnu Adam min azabillahi saking siksane Gusti Allah min zikrillah ketimbang saking zikir marang Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam la zikrullahi bil adati la zikrullahi bil ghadati wal asyi afdalu min khatmis suyufi fi sabilillahi ta'ala wa min i'ta'il mali sahan. La zikrullah yatine utai zikir marang Gusti Allah bil ghadati ing dalam waktu esuk wal asyian waktu sore afdalu iku luweh utama min khatmis suyufi saking mancelase pira-pira pedang fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah. Wa min i'ta'il mali lan ketimbang saking nguwahaken harta sahan kelawan akeh. Jadi iki ini bisa menerangkan tentang zikir marang Gusti Allah. Iling-iling Gusti Allah, nyebut Gusti Allah, muji marang Gusti Allah. Maka sing termasuk zikir lah. Sing termasuk zikir ya apa ya? Iku aktivitas awak dhewe mendekatkan diri pada Allah. Baik itu dengan cara berzikir menyebut la ilaha illallah utawa subhanallah alhamdulillah utawa awak dhewe mengingat-ingat kuasane Gusti Allah. Nah, dengan Nabi ma amila binu adam amalan anja lahu min azabillahi min dzikrillah. Para manusia tidak beramal dengan suatu amal yang menyelamatkan ia dari siksa Gusti Allah, siksa neraka, siksa kubur daripada zikir marang Gusti Allah. Jadi maksudnya ini. Zikir marang Gusti Allah iku salah satu amal ingkang iso nyelametno
awak dhewe saking siksane Gusti Allah. Cara mangane ngono. Wa qala ali sallallahu alaihi wasallam la dzikrullah bil ghadati wal asyi afdal min khatmis suyufi fi sabilillah taala wa min i'ta'il mali sahat. Terus dawuh Kanjeng Nabi malih adapun zikir marang Gusti Allah, mengingat-ingat Gusti Allah, nyebut Gusti Allah, muji marang Gusti Allah, zikir pada pagi hari dan sore hari itu lebih utama daripada seseorang yang menggunakan pedang yang dalam jalani Gusti Allah. Maksudnya daripada seseorang yang berperang yang dalam jalan Gusti Allah, daripada orang-orang yang memberi harta secara banyak kepada orang lain. Iku lebih utama nek zikir marang Gusti Allah ing dalam isuk karo sore. Dawuh Kanjeng Nabi. Terus malih waqala alaihi salatu wasalam mathalul ladzi yadhkurullaha walladzi la yadhkuruhu mathalul hayyi wal mayyiti wa mathalus syajari al khadra'i bainas syajaril yabis. Mathalul ladzi utawi sifate wong kang iling. Mathalul ladzi utawi sifate wong yadhkuru kang iling sapa wong Allah ing Gusti Allah. Walladzi lan wong la yadhkuru kang ora iling sapa wong hu ing Gusti Allah. Mathalul hayyi iku sifate urip wal mayyiti lan mati. Wa mathalus syajari lan sifate kekayuan wit-witan al khadra'i kang ijo bainas syajari ing dalam antarane wit-witan al yabisi kang garing. Wa dzakirullah utai wong kang zikir marang Gusti Allah fil ghafilina ing dalam kalangane wong sing padha lali. Iku kal muqadili iku kaya wong sing perang bainal farina ing dalam antarane kalangane wong sing padha mlayu kabeh. Terus iki ana dawuh Kanjeng Nabi malih Isa menerangkan tentang zikir marang Gusti Allah. Masalul ladzi yadhkurullaha wal ladzi la yadhkuruhu masalul hayyi wal mayyiti. Perumpamaan seseorang sing zikir marang Gusti Allah karo seseorang sing tidak zikir marang Gusti Allah. Iku seperti halnya wong mati karo wong urip. Jadi wong sing zikir iku diumpamakan kaya wong sing urip, wong sing wong sing ora zikir diperumpamakan kaya wong sing mati. Terus wa mathalus syajari al khadra'i baina syajaril yabis. Diperumpamakan lagi seperti halnya antara pepohonan, tanaman sing ijo sing urip iku perumpamaan kanggo wong sing berzikir marang Gusti Allah. Terus wong sing ora zikir marang Gusti Allah iku diumpamakno kaya wit sing garing, sing mati. Wa dzakirullah fil ghafilin kal muqatil bainal farin. Adapun seseorang sing zikir marang Gusti Allah, sing iling marang Gusti Allah ketika segerombolannya iku lalai kepada Gusti Allah, jangan ana suatu kumpulan sak kumpulan iku lali karo Gusti Allah. Maksudnya mentingno dolanane wayahe salat ora salat, tapi ana siji wong iling marang Gusti Allah. Terus wayahe salat dhek budal salat dhewe. Ikut diperumpamakan seperti halnya al-muqatil bainal farin. Seperti orang yang berperang sendirian ketika orang lain semua pada kabur, pada lari. Umpamane ngono.
Wa ma utai dawu warada kang tumeka apa ma fil amri ing dalem nerangaken bi zikri kawan zikir. Fil amri ing dalam nerangaken perintah bi zikri kawan zikir. Fi fadli ing dalam utamane zikir minal ayati saking pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis. Ya tulu iku suwe apa zikru apa nuterma. Wa ta'azzaru lan angel apa hasruhu apa ngringkesma. Terus Dewi Musannaf pengarang kitab An-Nasaiudiyah wa ma warada fil amri bidzikri fi fadli minal ayati wal akhbar yatulu dzikruhu wa ta'azzaru hasruhu. Adapun penjelasan-penjelasan tentang perintah untuk berzikir marang Gusti Allah, tentang keutamaan berzikir marang Gusti Allah, itu dijelaskan banyak sekali di dalam ayat-ayat Gusti Allah maupun di dalam hadis-hadis Kanjeng Nabi. Bahkan itu banyak sekali sampai-sampai Mbah Yai Musannaf yatulu dzikruhu wa yata'azzaru hasruhu. Sampai nek dimasukkan dalam kitab An-Nasaiudiyah kebanyakan, maksudnya Mbah Musannaf Nasaiudiyah niki meringkas suatu pembahasan. Jadi diambil takbir-takbir sing memenuhi. Maksudnya kabeh memenuhi tapi diambil takbir kanggo perwakilan. Mereka nek dijelasno tentang zikir iku banyak sekali ayat dan hadis yang menjelaskan tentang hal tersebut. Qala ulama rahimahumullahu afdalu dzikri ma kana bil qalbi wal lisani jami'an. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.